Ono gone kene iki lho. Lah ngenteni kok kene ijen kono iku ya apa rek ngene iki lah seneni Awak dhewe meguru nok gone pedepokan kene iki gak cuma ngangsu kawerut tok, So. Lah iya, apa maneh terusan? Ya kaya resik-resik iku wis tugas awak dhewe. Aku mang lu wis nang mburi sing ngresiki kandang jaran bering aku mau isan. Ono jarane ta Lho nomor. ono Jaran opo? jaran tejai. Ono enak nduk kene ae kae teko jam piro iki isan? Ya jam 7:08. Sampai wis surup ngene kae teko kono iku bayaran tok ae sing seneng. Bapak guru manang ndi ya? Kancane sing dikolosoro. Wis, ambek rasa. Iya iya Kak. Cak, kene Ya apa Cak? aku ket mangi golek bapak guru. Ono sing karepate tak omongno. Lho, aku kit esuk mah aku nduk kene gak ketok Bapak Guru. Masa gak ketok? Gak ketok. Bapak guru. Loh, Lho, ono bapak guru iku. Hormat musik goblok. Kok gak bareng? Mau mboten sepel. Ndak sepel ya. Murid-muridku kabeh. Kan pun kuatos. Iya, Jane ngoten bitinge kajenge sampean damel napa sih? ambil gawe botok. Oh, bodoh napa, Mbak? Botok rayap. Eh, Gawe sarapan arek-arek. coba mboten enten rene. Rasa. nggih Bapak. Awakmu lak yo lawak. Nggih bae. Ini ya, ini ya. Apa? Awakmu lawak nak. Nggih. Mbah Banyolono nak. Ayo Iku. Mboten usah banyak lho sampean niku pun lucu. lho, Mbah Banyolono jare iki lawak. Nggih, Mbah. Banyolono. Ya napa banyole sampean ya napa? Sampean niku koyo dagelan. Mail. Nggih, Bapak. Kene nak. Awakmu yo lawak kok bae nak. Nggih, Mbak kepengin ro ngidonga titik nak ngandhango. Kula, Mbah. Kula mboten saged, Bapak. Kok gak iso jare ngomong lawak kabeh. Rasa takon banyoli gak iso. Dari bane botokno rayap. Kakekmu. Ngapunten, Bapak, ancene saged nggih ngeten. Tak kandhani. Lon, muridku siji, Joko Piturun rene nggih. Rene. Bapak. Oh, niki muridnya bener kene iki. Liyane breset, Bapak. Kowe kabeh nek kepengin tak wejang, njaluk ilmu apa tak kei, njaluk ilmu apa ae, tak kei nak. Nek kon kepengin ro ilmune Mbah sing sejati, Lon. Mbah iki kungfu iso. Ya, Silat adu kasekten iso, silat iso, delon, Mbah. Aja guyu ae rasa. Iki dicontoni ambek Bapak guru aja Tak kei guyu. contoh nak. Mboten. Pripun, Bapak? Mas Mbah nak. Aja guyu ae. Nggih. Nggih, Bapak. Oh, delon Mbah iki. So, rasa. So. Jarno, engko lak tangi-tangi dhewe. Jarno. Engko tangi-tangi dhewe jelas. Murid ndlodok kabeh gak sepel blas. Joko Piturun. Niku wau jurus apa, Bapak? Jurus napa niku wau? Napa jurus undep dhewe? Kene gak usah guyonan. Bapa iki ndeleng kowe saben dina kowe tancah lengar-lenger. Nggih. Apa sing mbok pikir Joko Piturun? Ngeten lho, Bapak. Samenika kula niku ngipi. Ya, Ketemu lari estri namine niku Sekar Danuli. dadi kowe pirang-pirang dina tancah lengar-lenger sing mbok pikir ya ngipimu ketemu bocah wadon kang aran Sekar Dinuli. Nggih. Sejo karepmu piye? Lah kula remen kula nggadahi rasa tresno, Bapak. Lah papan panggonane niku tenggene Padepokan Winongan. Ger, kowe tak kandhani.
Padepokan Karangwinongan iki musuhing Mbah. Musuhing Mbah ana padepokan Cendang Kamulan iki. Ning dina iki kowe tak penggak aja nganti kowe ndegayuhan marang Sekar Dinuli, Ger. Lho ampun ngoten Bapak, kula nggak ada rasa tresno kalian Sekar Dinuli niku. Umpama kowe tak penggak, Alung boyo tumekaning pati Bapak. dadi gedhe tekadmu. Cik, Ger, Joko Piturun. Aku ora menggak ning dina aku mene palilah marang kowe. Budhalo marang Karangwinongan, bejo ditampa bejo gak, apa kang dadi gegayuhanmu, Ger? nggih Bapak. Lajeng kula kalian sinten Bapak? Budhalo dhisik, mengko murid-murid ing bapa tak perintah nyangkung kowe ana ing Nyuwun pangestu Bapak. tak pangestu. Apa? Boten Bapak, boten. Ger. Rasa Nggih. Aris, Nggih. Mael, Nggih, Bapak. dadi ki mau guguyonan gak iso banyu limbah kabeh ya. Boten. Nah, saiki ayo nang mburi tak wejang. Tak wejang. Iso dadi lawak kabeh nah. Ngoten ah. Iya, ayo. Nggih, nggih. Monggo. Wah, Pun kuat. Joko dompeng. Ya apa latihanmu Kopeng? Wah, aman. Juruse iku kudu ditesinaoni temenan. Siap, wis apal jurus-jurus ya aku san. Awak dhewe nang kene gak cuma ngangsu kawrata, Iya, tapi yo ngabdi. bener. Kang Subali, Awakmu sekloron iki ngomong napa ae? ngene lho Kak. Aku karo Gepeng ilak nang kene tujuane ngangsu kawruh. Tapi yo gak cuma ngangsu kawruh tok. Yo ngabdi. Wis setya tuhu. Tak niati tak kajati, Kang. Nang padepokan. Nang padepokan Winongan. Bino. Hei, awakmu sekarone masa gak krungu. Apa, Kang? Apa kan? Iki ana padepokan. Iki lho prasaku. Krungu tembang rawat-rawat tembange mbok bakul sinambi wara-wara. Ana padepokan anyar sing jenenge Tunggul Wulung. Tunggul Wulung. Nek iso padepokan iki ayo orat-aritno nek perlu murid-murid kabeh ayo tunggal nyawiji karo padepokan awake Sik, dhewe. Kang. Berarti Tunggul Wulung awake dhewe dijak nunggal nyawiji. Iya. Kira-kira awakmu ya apa? Setuju apa gak? Peng. Kang Subali. Lek penemuku, lek Riko duwe kaya ngono, duwe penemu kaya ngono ya. Aku ya manut. Soale apa? Lek Winongan karo Tunggul Wulung iso nunggal nyawiji, awak dhewe iso tambah dadi gedhe. Nah, Padepokane luwih gedhe, luwih kuat. bener kan? Wis. Mumpung durung iku aja sampe kesuwen ana paparan panggon. Ayo budal Tunggul Wulung tak budal. Iya. Piye, Cak? Piye, Kak? Sampeyan kabeh iki wis temen ah, gelem ngletutno aku iki. Oh ya jelas temen. Oh nek ngejak wong akeh ku aja angger ae. Aku ngerti nek ilmu luwih dhuwur. Kon melayu aku nututi merambat-merambat.
Sawe Aris barang ya suwe mlakune benak nopo, Riz? Ora usah bubung lorot. Masalah rek. Sing satset. Iki urusan tresno rek, lek iso satset. Aja sampe isin-isini padepokan Tunggul Wulung rek. Wong tresno iku padha karo ndolek jodoh. Wong ndolek jodoh ku nek ancene jodohmu mbasi gak mbok uber, ya kena awakmu. Tapi kan butuh perjuangan. Perjuangan ya perjuangan aja muloso karo kancamu. Jarene wis ikhlas gelem ngetutno aku. Aku ikhlas, wetengku sing gak ikhlas. Walah, keleson ta iki Lho malah. ya apa? Ah. pancet mesti lah badokan. Amet. Wih. Iki kono gembruduk. Iki tambah iso kaya kelanting. Aku melok takon. Takon. Apa bener nang kene padepokan Tunggul Wulung? Bener, gak selak kandamu. Ya iki padepokan Tunggul Wulung. Terus awakmu nang kene apa? Dhisik iki sana. Sejo lan karepmu nang gone padepokan Tunggul Wulung iki gak ana parigawe apa? Aku ngetutno dulur tuaku. Bakal mlebu ning Tunggul Wulung. Tujuane arep ngejak Tunggul Wulung lan Winongan nunggal dadi sawiji. Kang, jlentrehno maneh, Kang. Koyokane sik gak paham. Piye balenono maneh? Iki dina aku kepengin padepokan Tunggul Wulung dadi nyawiji karo padepokan Winongan. Gak bakalan iso. Tunggul Wulung ya Tunggul Wulung, Winongan ya Winongan. Ana critane Tunggul Wulung dadi siji karo Winongan. Hei. Nek kena tak dong sarana api. Manuto, apa sing dadi ucape Subali? Nek gak sampe manut bakal obrak-abrek padepokan Tunggul Wulung. Subali. Padepokan Tunggul Wulung gak bakalan dadi nyawiji kalau padepokan Winongan. Kas Ali, iya, aku ae. Hei, Pawon. Tegese awakmu ngalang-ngalangi apa sing dadi kekarepanku lan dulur-dulur. Jelas ta ala. Oh bangsat kurang ajar. Ayo dibuktekno. Sopo sing bakal dadi sulame bumi? Ya. Wes sawono to. Ya. Ha. Ayo. Ya. Ha. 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 Eta sawang-sawang sandang penganggumu wong duweni jaya kawijaya. Ayo. Tinimbangane awak dhewe geger gak ana gunane. Ayo padha adu kasekten. Karepmu ngejak adu kasekten. Oke. Sopo kang dadi aran? Joko Pitur. Joko Pitur. Rungokno bobot. Aku ngarep wis ngomong. Nek padepokan Tunggul Wulung gak gelem nyawiji karo padepokan Winongan, bakal unturat-urat kabeh. Awakmu iso nunggal sawiji barek padepokan iki. Nek iso medhot guluku. Ojo kegeden sumbarmu. Nek delok sandang penganggum,
pendekar pampangan klip obat uga pilitane. Ayo. Kataman aja Pamungkasku. Kak merodol wadum tak sembah idri-dram. Rapalen japa mantramu tamano ning dadane Joko piturun. Ayo. Tak ibaratno petik diadu ganti ngablu. Koyane dhewe kudu munggah nyawiji. Ngono. Ya yo. Ojo siji, telu gandeng renteng tampanono aja jeneng Joko piturun. Ayo yuk, Joyo kawijayanmu, ora mandi. Ayo, saiki ganti. Wis ngerti kekuatane kaya ngene ora iso. Ayo digerutuk. Wis. Rasa Aris kelawan Mail. Pepalan kaya ngono iku gak tak anggap apa-apa, tak anggap kelilip ana ing mata. Ah, bener iku. Ojo ngeterke laku, ayo dibacut to budal. Biasane bagian nyapu ning taman kene iki sapa? Nggih sinten mawe nggih Wanto kadang-kadang mban. Lah lek ngene iki kahanane Wanto karo para mban iki mau lapo ayo? Lah niki wong kula nggih wonten wingking jenengan pirsa piyambak ngoten. Sampeyan bagian apa sih, Mbok? Punten Heeh. Ayu, Heeh. panjen bagian kula niki wae kula ten wengke. Dados dereng saged ngresiki niki wau. Lah si mboke sing kae lapo wae? Rengeng-rengeng. Niku wau sambat sikile kemeng. Sikil kula abuh. Asam Ini kok urate nganti apu kumat. to, Mbok? Kakean nang sawah. Kakean duit berarti. Leren wae rasa melu ora apa-apa, Mbok. Setanom. Oh ngoten. Ya Kang Wanto kae malah parah kuwi. Nah, lho kok parah to ndi? Titi wancine resik-resik Nggih. ngilang. Lho, Pun ngoten, niki wau omah sak taman seduwanten kula sing resik-resik. Mosok? Wah, tiyang tiga niki mboten purun lapo-lapo. Oh, ora layak wong telu ora melu ngresiki. Nggih. Njur kahanane kaya ngene. Kula tok sing ngresiki. Deleng kahanane deleng. Niki wau. Kono le mung ngresiki saking rijike. Delok niki lho. Deleng kahanane kaya ngene. Aku mang kepegelen. Lah iki kaya ngene iki. Ratuun sing mbok kena. Mosok aku resik-resik kok wong telu iki curhat-curhatan. Kan gua capek dong. Aja ngono ta, aja ngono to. Saiki ngene ya yuk seneng-seneng lendoromu ayu ben ejar penggalihe. Ngono lho. dikereng-erengeng supaya seneng batine. Pirang-pirang dina kan susah. Mbok menawa teko awan dhewe ngekeki panglipur den ayu terus seneng. Ayo. Halo. Hahaha. Halo. Au, bulat. Tindakno titik rek. Yen tak rasa ati iki raku wawa nggonku nandang tresno sabentina merga nyawang sliramu kangetan saangku dadi pancen iki
yen tresna pengen urip karo aku kebangetan kowe kang mas ra bisa njaga janjimu dek wingi sajarane sesraungan nyatane kowe sekagodhok liyane wes yo wes tak sakone lara iki aku sing ngrasakno nadyan slira murah tresna nyatane senengku tanpa upama pun geneng Wer. Setobo aku metu kakak suruh. Wer. Tetes manis pupus sabu sabu sing kebas. Aja ngocap orang tetes tanpa guna. Tetes manis tanpa langkih saupama. Orang tegal tanpa guna. Kepet rasa kang samar kakar bikar pikulai kejepit kawenang toya imaluang kacang pajroning sapi yen ngucap sing ngati-ngati aja ngucap brengkat ucap yen sejati Ban timbalono mbok menawa anggone sakloron paring panglipur kuwi ndadekno seneng atine. Ning bapak guru ku nang ndi? Apa? Bapak. Lho, bapak guru mosok nang tertek porong gak nemen. Lah ya mbayani. Kok bapak ki wis sepuh. ya ning talang ana Cek kurang ae. Ancaman menunggu. Lah, sabun wae Gus. nyala ono to awang tak sado lho kene ayo tak dadekno kaya aku jangan ayo nyapa Lu Power Rangers kakekmu aku. Mbok takoni ke sapa to? Kula badhe tanglet. Napa leres niki padepokan Winongan? oh nggih leres Kula madosi Lerestri namine Sekar Dinuli. Sekar Dinuli Sapa? mboten enten setunggal kalih mung kula piyambak
Cocok. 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 Sekar Binangun. Masalahnya niki mboten cocok kali sing tenggene ngimpi kula. Lho, sampean ngipik pedhot apa? Kula petuk arek wedok tenggane Padepokan Winongan namine Sekar Dinuli. Niku ayu, mboten enten ireng-ireng teng pipine ngoten. Napa kurang ayu kula? Oh, niki. Gila. Wis padha mau. Nggih, pancen niku awu-awu sing leres nggih kula. Lek iki ya Sekar Dinoyo lek iki. Lho, Sekar Dinoyo jenenge desa. Dinoyo kono lho. Oh. Jan-jan jenengan niku taken apa mboten? Sajake kok nyek kalian kula. Mboten, masalahe mboten akian biru ngeten. Lho, niki kengene bae niki. Sekar Dinuli protolane pasar sapi kriyan ya iki. Iki lho. Ada apa Kakang Mas? Lah. Saya menyamar. Iki duduk Sekar Dinuli iki. Apa toh Kakang Mas? Saben wayah. Iso kaya lele ditegak. Ya lho. Ngapunten Nggih, Pak. jenengan badhe matosi sinten? Sekar Dinuli Wonten perlu napa? tenggene ngimpi kula petuk kalian Sekar Dinuli niki kula duwe raos katresnan. Oh, saestu. Saestu Jenengan saking pundi? kula ndugi Padepokan Tunggul Wulung. Padepokan Tunggul Wulung. Ngaten ndugi mriki namung madosi Sekar Dinuli. Saumpamane sampun panggih terus pundi? Nek sampun kepanggih kalian Sekar Dinuli badhe kula anggap kali kula jak tenggene griya kula. Menawi pura. Nggih. Nek jenengan pancen saestu pingin kepanggih sekali Sekar Dinuli. Den ayu monggo. Senaosa kadaya napa menika tamu. Kepingin panggih kalian jenengan. Mangke rumiyin. Niki ten Taman Sari kok jenengan saged mlebet ngene Taman Sari Winongan niku. Mergo kula niki wau mlebet mboten enten tiyang. Ngoten lho. Napa? Mereka ana sing jaga taman ngarep. Wis kadung mlebu aku ki muring-muring kok malah. Wis kaset. Lanjut. Sejatose wonten napa kok madosi kula Sekar Dinuli. Dasare ayu. Ngene, Dik. Aku ngimpi petuk sliramu nanggone Padepokan Winongan. Aku duwe rasa tresno mbare awakmu arep tak pek bojo. Jenengan iki lho mboten kleru tayok napa. Ora. Wong ketemune mawon ning ngimpi kok badhe mundhut kula bojo niku lho, Mas. Kapak-kapak aku duwe rasa tresno nang awakmu muga-muga kowe iki bisa ngimbangi tresnoku. Umpama gak iso kawin karo aku, Tak pilih matine Dik timbang uripe. saumpama aku duwening panyuwunan. Panyuwunan sing model ya apa? Aku mung njaluk ora akeh. Tolong golekno selendang sutra. Yen selendang sutra kuwi ketemu wenehno karo aku, tak tampa lamaranmu aku dadi bojomu. Ngono ya. Tak turuti apa sing dadi penjalukmu. Nek ngono saiki aku tak budal golek selendang sutra sing dadi kekarepan. Heeh, sing ati. Aku ora kenal karo panjenengan kae. Ning rasane ngatiku kaya duwening bocah iki becik tenan tresno karo aku. Wis tenan apa kan dadi panyuwunku kaya ngono lho. Oh, dados mengaten to Gusti Ayu. Iki kula bareng sekenan kalian
banget, Barewanto. Kon tak jak sakloron kudu kendel. Lah maksudipun terus pundi? Iki nanggone alas gung lewang-lewung. Lajeng Jalma menungso. nggih. Aku wis pamit marang Bapak Guru Jange Mertapa nang nggone wit asem boreh sing gedhe nok pinggiring alas Tunggorono. Kula Kaliwanto ingkang tenggo jenengan. Lho, mangkane iku. Hati-hati nek aku topo, ku akeh macan sing galak. Oh, nggih Ya. nggih. Dadi kon kudu roh carane. Saumpamine wonten macan dugi, Rogon macange greng. kula kedah greng. Greng macan balik. Oh, ngaten. Niku nek panggih macan. Nek ula Nggih, nyembur. kula nyembur nggih. Sos. Jos. Sadurunge ula nyembur, Kula nyembur dhisik. Lawanto, aja lali. Kewan cilik sing bahaya. Napa niku? Tawon. Tawon. Tawon umume ngentup. Lah, Sadurunge tawon ngentup awakmu ngentup dhisik. Lah apa? lah tawone kula entup. Heh, Lah entupe kula kantil. ya gak masalah. Umpat sing omah. Ki nang omah ya blen. Wis iki mek comak aku geguyonan kok. Nggih. Sing ati-ati lan waspada, ya to? Ayo, dina iki pompong burung Srotis Sang Baskara, ayo budal. Wah, derekaken kan. Rino awan wengi ana sing tak gayo ana sing tak angen-angen lorong putih ratne jem priprayangan elo panas pagi papan lan padunungane ngene rawa dadi kapal wates desa kapal wates desa Tunggorono lho dadak aku duweni kegayoan pikir aku sak bendina bingung ketok-ketoken bocah wadon jalma menungso kang aran Sekar Hiduli lah iki yen aku ora manjing ning bocah sing ganteng aku ora bakal bisa keturutan apa sing dadi karepku. Ki mau ono tak sawang saka kaduan ono bocah bagus kang aran Subanjar. Aku tak mlebu ning ragane Subanjar.
ana sing darani asem boreh sing gedhe banget. Oh, nek ketinggalane kaya sing itu lho. Lho, temen iki. Iya ya, kok sing pon iki sureme kaya ngene. Sing ati-ati aja sampe ngantuk tak tinggal mertopo ana papan kene jogon aku. Mekaten lah. Kaya ngono. Monggo kula dhewekaken. Ayo Joko. Joko. Odeng odeng iblis kalian. Iki ono bocah ganteng. Ora nurut telu iki kang aran Subanyan. Yen aku ora bisa manjing nang ragane banyak aku ora bisa keturutan opo sing dadi karma. Hei! Anto! Seliutan aku keturun. Seliutan aku mantuk e. Ya yo mekete. Anggonku mertoko teteki marang Gusti kang karo jagat wis bisa katurutan. Kok jenengan matur kados ngaten? Loh, Saged keturutan dos pundi nalaripun? lah makane. Warana siji loro iki dina aku wis dadi ratu. Keto iki nalare. Tak tinggal turu di luku-luku. Lah yo kok iso dadi ratu. Aku sing ngeratoni nek Rawajali. Lajeng nek jenengan sampun dados ratu wonten Rawajali, pripun iki? Wiltuk kabeh kowe sing mimpin. Halo. Aku suwe-suwe dadi ratune tuyul iki. Gelem ora? Nggih. Nanging aku ratu Blorong Putih. Nggih. Aku kudu dhaup silane agrama ateges rabi. Oh, bener. Kudu rabi duwe kegandengan. Kudune iya. Lajeng pripun? Kowe lak setuju to? Nggih, sarujuk mawon. Tapi lajeng kalih ngendi sinten ingkang dados Kowe abdi kinasih sing tak tresnan. Rungokno. Ora ana siji loro njujuga ing Depok Winongan Sekar Dinuli kudu kok jaluk dadi bojoku. Waduh, iki lak yo piye? Gak ngono kok terus ana kedaden kok. Ngapunten lho nggih. Sekar Dinuli niku lak rayi jenengan. Sapa? Ora. Wong liya braya ora ana patutan sadulur barek aku. Mula yen kowe gelem tak hadiah sing luwih gedhe. Nek gak gelem tak pateni. Ngapunten saderenge. Kok tiang lintu utawi sanesi Sekar Dinuli kula sanggep ning nek Sekar Dinuli. Sekar Dinuli wong liya braya. Bot ngapunten. Ora nek panutan sadulur karo aku. Boten. Mula budhal nglamar gelem gak? Sanggup. Budhal. Boten Tak sanggup. budhal.
Resi Winongan Pendhita kang ampuh sekti mahamara lumahing bumi sakurpe langit. Yen anakmu ndak jaluk raleh, tak kepati kowe. Bapak, Ya nduk Sekar dinuli ana apa, Nger? wis sawetara suwe iki Kang Subanjar kok ora nate bali to? Kira-kira durung tutuk anggene mertapa ana ing asem goreng, Nduk. Apa ya ora pegel to golek ilmu terus kuwi lho. Lho, wong angsu kawruh ku ora ana ukara pegelan wegah ya, Nduk. Dadi kabeh kudu duwening ilmu kanggo njaga awake. Iya, Nduk. Ning ngene Sekar dinuli. Heeh. Sawise aku munggah ana ing sanggar palagatan ya sanggar pemujan. Aku mudhun oleh tengaraning minangka wisike Jawata kang minangka petunjuk. Ning jerone wisik kuno ana gambar mendung kang gulung gemulung, Nger. Artine Bapak? Iki kaya-kaya pertapan Winongan bakal nemahi wahaya. Amarga ana pedhot kelenengan kemau. Lah, umpama kena sineja bakal badar apa kang dadi panyuwunku. Muga-muga pertapan Winongan ora ana kedaden apa-apa ya, Nduk. Engko dhisik to Bapak mbok aja mikir kaya ngono. Wong jeneng ngipi ku ora mesti ana kedadian kok. Ning iki dudu ngipi ya, Nduk. Iki wangsit utawa wisike Gusti kang akarya jagat kang tumiba ana ing jiwaku minangka tengara lan pratandha. Ah, Bapak ki malah meden-medeni wae kok. Aku kok ora meden-medeni marang awakmu ning kowe kudu waspada. Kudu tansah ngresiki jiwa lan ragamu nyuwun marang Gusti kang akarya jagat. Muga-muga pertapan Winongan ora ana kedaden apa-apa sing kaya ginambarno ning bangsite bapa ngono, Nger. Muga-muga kaya ngono. Ning Iya. Bapak iki mau sapa Heeh. paman Kuntet karo Wanto ki ning endi kok ora ketok babar pisan ket esuk. Iki mau tak kongkon golek kabar papan dununge kakangmu Subanjar. Ning nganti dina iki kok durung bali. Oh iki jelas banget. Nek Bapak, Piye, Nger? Bapak iki ren dawuhi wong loro iki kudu sing bener, kudu sing titis. Lah wong loro kuwi dlewere ora karu-karuan kok. Lek aja gupuh. Alon ana apa? Ngapunten niku. Duh apa? Ana kedaden apa? Matur Kena alon. ngeten Bapak. Ambakan dhisik ambakan. Ditata. Kula wau mangan sego lodeh direng tutuk. Ah, iku lakin sore buadho kamu tok sing mbok omong. Ngeten. Heeh. Apa iku? Sik. Tarik napas. Tarik napas, ayo. Tarik. Tahan. Lho, gorong ditahan dhisik. Wis gak sito. Aja karambek sohing. Kok dugi sohing. Ayo Bapak nih, Bapak. Wanto kelawan Kuntet. Nggih, Bapak. Ana kabar apa, Nger? Nganti awakmu keplayu-playu ana ngersaning bapa. Ngapunten saderengipun. Heeh.
kula kala wau kalih Den Mas Banjar. Terus lajeng nenggo Den Mas Banjar mertapa. Sak sampune mertapa. Ya apa diaturno ora? Diaturno ae. Ngomong Den Mas Banjar kok manungsa lumrahe mboten kebak ilmu niku cara Jawane niku kesurupan sak mangke kesurupan. Nggih. Lah awakmu minangka abdine Kang Mas Pusu Banjar nganti ana kedadian ngono kok ora tanggung jawab. Lah kesurupanipun iku mekaten. Kula dipun utus kalian Den Mas Banjar matur jenengan kongkon kondo nang aku. Lah terus lah kekajengane Den Mas Banjar niki kepengin sambut suwitan ning kromo. Kepengin rabi. Nggih. Ya mapan kebeneran. Lho nek Subanjar iku wis dewasa wis wayahe omah-omah. Nggih. Heeh. Kula nggih ngoten ning klintu radosane. Klintu dalane keliru dalane piye maksudnya? Ingkang dipun kajengaken niku nggih Sekar Dinuli menika. Sekar Dinuli putraku? Nggih. Kaya aja ngawur. Lho, Subanjar antarane Sekar Dinuli iki sapa? Nggih rayinipun dulur tunggal kandung, dulur tunggal bapa. Kula sampun matur. Lah ya kok terus? Lah kula mbon purun wong Sekar Dinuli tesih rayine. Lah kula mutung-mutung mbon purun kula badhe dipun perjayani. Kula mlajeng mriki. Awakmu dikongkon kondo nang aku lek Subanjar duwe rasa seneng karo Sekar Dinuli. Nggih. Kula badhe dipercayani kula mlajeng mriki. Awakmu kate dipateni karo Subanjar. Nggih, terus nyuwun tulung kalih jenengan Bapak. Wis aja kuwatir. Nggih. Perkara urusaning Subanjar iku urusane Bapak. Ya, Bapak iki hebat. Ya kadang hebat, kadang enggak. Hebat ya Bapak. Bapak ucok. Masuk. Kuntet. Iki mangkon kok titis kenceng biasa breset kon. Mboten kula wae sajane breset. Pun mantuk. Tau mriki. Lah. Aja wedi. Nggih. Subanjar piye, Nggih? Sopo? Lho, aku dudu Subanjar. Kowe Subanjar putraku, Nggih. Aku Ratu Rawasali. Blorong putih. Subanjar. Kok nganti awakmu duwe penemu kondo marang bapak yen kowe iki blorong putih. Dudu, Nger. Kowe iki Subanjar putraku ya, Nger. Eling, Nger. Aku randene wong tuwa dalma manungsa. Mula aku tekono papan kene mung njaluk ananing Sekar Dinuli perlu tak gawe garwa prameswari ngratoni ning Rawasali. Subanjar senajan to kowe ngaku si blorong putih. Nanging umpama tetep awakmu maguguk makuta waton kepingin duweni rasa seneng marang putraku Sekar Dinuli ora tak parengake, Nger. Tak royok rasa tak rebut. Yen kowe bisa mulungake jumeneng nata ing winongan yen ora gelem dadi sulaming bumi nok papan iki. Subanjar nyata-nyata minger kiblatmu owah pamikiranmu, Nger. Yen kena bapa elingno aja mbok tutukno apa sing dadi kekarepanmu ya, Nger. Subanjar. Ora iso, kudu tak jaluk. Yen ngono nyata-nyata kowe gendeng, Nger. Aduh. Ora ana critane, Nger. Sadulur kandung bakal dipalakrama ya, Nger. Senajan kaya ngopo ora nglilani mergo iku ora patut tumrape wong urip ana ing alam donya ya, Nger. Resi Winongan Ya, Nger, apa? cetha yen kurang ngerteni aku ketaman Dasmara tresna banget antarane Sekar Dinuli. Yo gene kowe ora bisa mulungake. Mergo iku ora patut ya, Nger, Kok Subanjar. bolong napa ora? Ora, Nger. Ora. Aduh.
Subanjar. Apa wis bidak mripatmu kowe wong tuamu dhewe wong sing kang ngukir jiwa ragamu. Sekar Dinuli. Kowe kelawan aku wong liya, Bro. Manut marun pung gagang. Tak jak ngembatmu seneng adil dadi bojone ratu ing Rajali bakal ketunggon Mas Pecis Raja Brana bebasane. Apa mbok kira Mas Pecis Raja Brana iso nuku aku? Nek kowe kok duwe ngaku adimu. Ora. Kowe wong liya, Bro. Edan kowe. Aku rajan. Nek papan kene siji loro badane gelem ora? Ora sodi. Gelem ora. Sekar Dinuli. Wong ayu wong denok wong moblong dipek dhewe. Wis dadi sesantiku. Kalamun ra bisa bebrayan marang Sekar Dinuli boyo mati. Sekar Dinuli aja mlayu we. Kesrimpet pinjungmu tiba tak rudha paripisa. Kang aran Joko Piturun. Dheweke duweni gegayuhan pengen dawuh-citaning krama marang Sekar Dinuli. Pun bapa pancen ngongkon karo Joko Piturun dina iki tak kongkon nglamar. Ning kabar kausananing Joko Piturun piye? Enak anggonku teteki nyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat. Muga-muga Joko Piturun apa kang dadi gegayuhane enggal keturutan. Sopo mlayu? Ger, Joko Piturun. Piye? Bapa nalika ngumpulna murid-murid ana ing padepokan kene kowe tak perintah sing kaya ngono apa kang dadi karepmu apa kaleksanan nggih? Sampun kaleksanan, Bapak. Iya. Sakmenika kula sampun kepanggih kalian Sekar Dinuli. Lajeng kula saged bebojohan kalian Sekar Dinuli, kula kudu nggadah selendang sutra, Bapak. Dadi Sekar Dinuli kuwi gelem dadi bojomu ning njaluk bebono marang kowe. Leres, Bapak. Sing dijaluki apa, nggih? Sakmenika nggih selendang sutra, Bapak. Ger, Joko Piturun. Aja kuwatir. Yen masalah selendang sutra, bapa arep menehi marang kowe supaya apa kang dadi karepmu gegayuhan marang Sekar Dinuli. Tombon, Ger, ya iki kang aran selendang sutra. Ger, Joko Piturun. Terusno anggonmu goleki bocah wadon kang aran Sekar Dinuli. Paringaning bapa guru kang aran Selendang Suta dudukna marang Sekar Dinuli mbok menawa gelem dadi bojomu nggih ya. Nuwun pangestu, Bapak. Ya tak ideni budal. Joko Piturun. Muga-muga kasembatan apa kang dadi karepmu tak jangkung saka mburi nggih.
senajan to kakangku ki. Lah wong aku ki adine kok ajenge dipek bojo. Ning apa maneh mau bobo dipateni. Jur aku kudu piye? Eleng karo si Joko piturun. Sing ana padhepokane kono. Ing umpamaku njaluk tulung, apa ya ditulungi? Yen ngono tak purukane kono wae. Duh, Dewi Sekar Tinuli. Ning di papan panggonamu. Padepokan Winongan tak parani kowe ora ana ning krungu kabar Bapa Guru Winongan tumekaning pati. Duh. Apa sing dadi penjalukanmu minangka slendang sutra wis tak tampa. Arep tak wenehke kowe minangka iku syarat ben kowe gelem dadi karo aku. Duh. Sekar Tanuli. Yo. Kapak-kapakno playu muning ndi bakal tak tututi tak goleki dina iki. Tunggul Wulung ora ketemu karo si Joko piturun. Jan aku njaluk tolong karo sapa? Garai bingung atiku hae iki lho. Kakang, Kowe ning ndi wae aku budal nang gone padepokan Winongan, kowe ora ana, Di. aku munggah nang padepokan Tunggul Wulung. Dadak golek aku arep nyapa, Di? Aku arep njaluk tolong karo sliramu lho, Kang Mas. Aku tak crita sethithik yo. So. Sampe nang Winongan. Ketemu marang Bapak Guru ora? Ora dining krungu kabar ning Bapak Guru iki tumekaning pati. Apa ya bener? Mergo Bapak Guru dipateni karo Kakang Subanjar. Loh. Kuwi iso kaya ngono, Di? Tak jarwane yo, Kang. Pamit karo Bapak Guru. Golek ilmu kasekten ben bisa njogo aku lan padepokan Winongan. Ning salah kedaden. Klebon Raja Jem. Paring kondo karo Kakang Subanjar, kowe iso mulya. Kowe iso dadi wong sekti ning ana sarana. Kowe kudu kawin karo adimu. Sekar Tinuli. Bobo ora oleh. Jur bobo dipateni, Kang. Nganti teka mentala kaya ngono, Di. Kakang Subanjar, kapak-kapakno kuwi ya masmu lho ya. Kang Masmu. Ning kasunyatane kaya ngono edan karo aku nganti mateni Bapak Guru. Aku njaluk tolong yo, Kang, aku go mlayu sing adu aku wedi karo Kakang Subanjar. Aja sampe kowe nemoni bebaya. Nek ana bebaya aku sing bakal dadi pepalange. Ya. Nek ngono. Piye, Di? Dino iki awak dhewe mlayu, aja sampe konangan karo Kakang Subanjar. Kaya ngono. Ayo, Di.
Kaya-kaya was-was rasaning batinku ndeleng muridku kang aran Joko Piturun. Kaya-kaya dina iki nemoni bebana sing ora genah. Aku ngerti yen Joko Piturun duweni gayuan sing kaya ngono bakal ana sing ngalang-alang kang aran Subanjar. Jajal sepira pawongane sing jeneng Subanjar. Lho. Aku melu takon karo kowe. Ning ndi Sekar Dinuli ning ndi Joko Piturun? Yen kowe ra bisa nduduhno, oh. Cilaka kowe. Di sana. Gorong jambu marang kowe, aku kepengin ngerteni. Rening dina iki aku ngerti. Sapa pawongan sing sapu jajar marang Mbah Tunggal wong sing kaya aku? Kowe Subanjar. Masalah Sekar Dinuli aku ora ngerti. Kabeh rekod daya iki kowe sing gawe. Saiki ning ndi papan dening Joko Piturun? Joko Piturun muridku. Yen kowe kepengin botono ketemu marang Joko Piturun adepono Mbah Tunggal wong kaya. Wani karo aku. Monggo tak sembadani ngamu tak ladeni. Oh, wah. Ya kok. Banyak. Aduta sing balung jepret ing kulit bubadir tanpa guna. Yen sanyata kowe Sekti Mahamara, ayo tokno ilmumu ning ngareping lorong butir bakal mundur sejangkal. Banjar aja girang gemuyu yen kowe duweni aji blorong putih. Gak mundur sajanggah rasaning batinku nandingi kowe duweni blorong putih. Ayo bukaan dadamu tamaya jaji kang aran Selogiri. Selowatu Giri Gunung ketamaan aji Selogiri gak modar tak sembah iderdram. Rabauna ajimu jangan ditumbang suh sadurunge tumomo ing jagating Subanjar. Selogiri Selowatu Giri Gunung ketamaan aji Selogiri modar weka. Resi Tunggul Wulung sastra yudha sawung tanding bebasan. Kowe mari ngabluk karo ayo tampana aji sastra berawak bebarengan marang pusakane Subanjar. Ojo sampe tumaksa soan. Ya. Sekar Dinuli ning ndi papan Aku lali takon karo sampean. Selendang sutra apa wis ketemu? Iki, Dik. Tujuh aku budal nang gone Winongan goleki sliramu ya iki. Aku wis oleh selendang sutra apa sing dadi penjalukamu. Iki Sanjata sing iso mateni kakangku, ngertenono. Ngono, Dik. Sekar Dinuli Rantin Kakang Subanjar. Kowe minggir, Dik. Ben tak adepane. Kowe sing hati-hati ya, Dik. gagah bagus ing rupa. Sopo kowe ha? Joko Piturun. Joko Piturun. Aja agawe pepalang Subanjar ya blorong putih. Yen sanyata kowe kepingin urip ing alam bebrayan.
Kakang Subanjar. Beno tak elingno iki ngono adi beno. Ora. Wong liya braya ora ana hubungane sadulur, bakal tak jak dadi ratu nang nggone Rawa Jali. Kang, sadar Kang. Beno kudu sadar. Iki adi beno. Ojo wani-wani jawel Sekar Dinuli. Kowe tresno, ha? Aku duweni rasa tresno mbare Sekar Dinuli. Ojo kok bacutno lakumu Kang. Kowe bisa sing iso nglangkai Subanjar ya Blorong Putih. Wani kowe karo aku, ha? Apamu sing tak wedeni? Yen sanyata kowe nduweni ilmu utawa pusaka kang ampuh. Ayo, tamakno papan kene. Tampanono selendang sutra sing tak kowe. Woi! Kowe sadulurku napa nang papan kene iki lho. Lah sampean ora barilang wino. Rendang-rendang barek lanang. Lha wong aku tresno. Engko nek meteng ya apa ngono kok, Ya ora apa-apa dhek tanggung jawab kok. Tanggung jawab. Heeh. Mestine dijaluk nang bapak guru oleh apa ora yen ngrabi kowe. Ora eling babar pisan. Apa? Lali apa nglali? Ora lali ya gak eruh. Bapak mbok pateni ngono. Bapak mati aduh. Kowe iki wis sedan. Kowe telepon jam sing ora karo-karo yen bapak mbok pateni. Kowe yo rasa tresno karo aku. Untung lo Kakang Joko piturun. Sepira panlangsaning batinku. Dosa sing tak sangga agawe patine wong tuaku dhewe dia. Joko piturun. Yen kowe tresno tenan karo aku. Ayo bebarengan nyungkem ning pasaraning Bapak Guru. Nek wis mari nyungkem, kowe tresno, kowe ya tresno. Ayo golek dina kang becik, nganggo rame-rame nanggap ludruk. Kalau mau masuk datang saking kita harus bisa menuduh berdiri jaya saking coba kamu lakukan tersebut enjak sudut kopak biar malu ini satu pedang akhirnya kalau wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuhun. Apa kok?